Dikandani tangga jare gedhang ngguri omahku dipangan codot. Dadi iki ceritane ape negor gedhang. Halo Cah. Iya ya, balik maneh ning kontene Mbak Titin ya. Dina iki persiapan ape negor gedhang. Krana ngguri omah iki becek, akeh banyune dadi nganggo sepatu boot sik ya. Ben ora kepetel. Sepatune wis dienggo, gamane wis dijupuk, langsung ae cus mara ning ngguri omah ning lokasi gedhange. Tak ingeti kodoan terpantau gedhang telung tundun iki wis tuwa kabeh. Jare makku sing tuwa iki sing bagian wetan, dadi iki yo ape tak tegor sik. Aja takok bojoku ning ndi, bojoku lagi lunga kerja yo. Dadi yo tak atasi dhewe. Agek gawe negor gedhang ae, yo tetep balek leh. Padane cah kene jare. Ra kesuwen tak tegor dal-del terus langsung tak geret ae. Gadang lah kok ceblok kabeh. Ternyata aku yo kualan. Lah wong gedhange sakmene gedene. Jenis gedhang iki nek ning desaku jenenge gedhang godhog utawa gedhang gablok. Nek ning desamu jenenge gedhang apa, Cah? Kualan lew negor nganti ana sing protol. Lah bar tak tegor lah kok malah tanggaku kondo sing sebelah lor iki sing dipangan bajing. Halah ngene iki ndak piye iki mang ora tak delok isih. Lah iya lah sing ketok kok kula gak ero nek dipangan bajing. Ternyata sing dipangan malah sebelah wetan. Wis kadung tak tegor sing sebelah wetan dadi kita go mulai sik iki setundun dipangan pirang-pirang dina ora ngentekno sampai kaboten leh ku genjong iki gedhange. Deloken le Cah, sakmene gedene. Gedhang jenis iki biasane enak nek digawe gedhang godhog, gedhang goreng utawa dikolak. Aduh Cah, lek ku ngangkat krenggosan tak lerekno sik iki pegel aku ambekan dawa sik Cah. Lek ku istirahat iki tak lanjutno pe genjong gedhang meneh Cah. Genjong dhewe nete-nete lah makku pe tak kon ngewangi genjong ya ora iso tangane lara. Wis langsung tak golek nang nggon ae siap diimbu.